Jesse nang endi ta iki? Gondol wewe apa ya? Ning mosok wewene doyan. Meneng apa, Dis? Lara wetengmu. Datang bulan. Terus? Nek lara wetenge rasa poso sik. Banget ya. Lah piye? Piye ta iki? Ditelepon lah ditolak ae, kaya diuber-uber pinjol wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Him. Kok tekan kene? Goleki sapa kowe? Enek wong ucap salam ki mbok dijawab dhisik to, Mas. Lagi teko. Waalaikumsalam. Goleki sapa kowe? Jawab salam ki mbok sing ikhlas. Segala sesuatu kuwi tek didasari saka ikhlas, mesti bakal apik, insyaallah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Madosi sinten? Nah, ngoten, lak teng ati rasane nggih adem. Panas. Campur perih. Oh, kakek mangan sambil bengi iki. Rasake ya? Lah piye? Ket mau ditakoni gur gedhe karo mantuk. Kaya spring doll dashboard mobil. Aku meh nilik kamar kos ya, Mas. Nilai kamar kos. Sopo sareng kos? Aku. Wah, masuk itu Mas Anyar iki. Sik, maksudnya piye to? Maksud iki itu kanca anyar. Aku uga lho nek kon geng-gengan ngono kuwi. Ora. Cah-cah kene iki to, wonge penak-penak kabeh, kejaba siji. Sopo? Sumeh. Sumeh. Alah, cah pedalangan ya lho. Cah pedalangan. Cah cilik nak omongan nganggo mesem. Nganggo mesem. Ah, wis hop. Mananga. Lah piye? Dipermakke kancane tenanan kok ora mudeng. Wah, iki nek ra dipeksa tekan sesuk gering-gering kaya Werkudara cah iki. Aduh. Wes ayo. Aduh. Alon-alon to ah. Ra crigis. Sumeh. Iki penyakit jenis apa meneh iki? Loh, El. Gadis kena apa? Wetenge lara, arep tak persakne. Ya ayo tak terke. Terke numpak apa? Ayo mlaku no, aku motore digawe asis. Alah, terus fungsimu ki apa? Wes tak pesen ke taksi online weh. Aku melu ya. Arep ngopo? Ya aku nek jagani nek enek apa-apa. Ayo to ah. Iya, sabar. Yo sayo, selak brojol iki kok. Kok brojol ki nggih bal apa ya? Lho Mas, lah aku piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Sumeh nggih. Kok serti jenengku to iki? Nggih Mas, kula Sumeh. Jenengan sing ajeng niliki kamar kos niku to? Oh nggih Mas. Kula wau ditelepon kalih Jeng Mintul turene ajeng enten sing niliki kamar kos. Nggih, kula kancani. Kamare teng lantai setunggal. Nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih, niki kamar jenengan. Oh, nggih, pun cocok kula. Mangke bab pembayaran kalih Jeng Mintul mawon. Nggih Mas.
Ning, nek masalah usung-usung saged kalih kula. Nggih, matur nuwun nggih, Mas. Ning nggih niku. Nggih, pun paham kula. Napa, Jar? Ongkos to? Oh, kula mboten ngarani lho. Ning, nek sampean ajeng maringi, nggih kula tampi. Aman. Jenengan nggih siap? Insya Allah. Nek ajeng buka teng warung langganan kula mawon. Panganane enak-enak, regane murah, tur bakule grampyak. Wah, pun pokoke mat tenan. Oh nggih, mengke buka sareng kemawon nggih, Mas. Wah, ning kula nembe Kula bayari. ah, cocok. Alhamdulillah. Gembul ki nyandi to iki. Mau telepon. Nah saiki telepon genti ra kenek. Apa digaruk Satpol PP apa ya? Lah nek cah kok ngono ya arep dienggo apa? Weh, lah iki bocahe. Kok ngendi kowe iki? Ayo kuwi sing saka ngendi? Tak golek kat mang sore lho. Kok ngendi kowe kejane? Malah kaya cakil. Ditakoni genti takon. Kowe iki kok ngendi jane iki? Bar mresake gadisku. Lho kene. Wetenge lara gara-gara bar dicak bukber karo Sumeh ndek wingi kae. Sumeh ra tanggung jawab kok paranane bocah. Sik to. Iki ning hal sing luwih penting. Dadi sore mau kuwi aku petukan karo seseorang. Terus awake dhewe dijaluki tulung, Gladen Santi Suwaran karo pengajian cilik-cilikan. Sanggup to? Sanggup. Lah sapa wae kuwi? Ayo mung bocah-bocah dhewe tok kok. Astagfirullahaladzim. Lah iki wonge lah iki. Kok ngendi kowe? Ayo sebagai muslim yang baik ki, salat taraweh no Mas. Harak ngoten to Mas Ibrahim. Insya Allah. Barakallah. Tanggung jawab lho kowe. Gara-gara bocah bukber kae, wetenge gadisku lara lho. Wis diperiksake. Ayo wis. Oh, sesuk lho ayo mari. Sik ya. Arep nyandi kowe iki? Ayo sebagai umat Islam yang taat bulan Ramadan, ayo tadarus. Harak ngoten to Mas Ibrahim. Insya Allah. Barakallah. Sik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bul. Telepon damkar, Bu. Lah opo? Lah, Sumeh melu tadarus sih. Nek kobong piye? Lagi dadak ngajak Sumeh barangi ngopo to, Sis? Lah ya ngopo lho? Kowe iki lak yo ngerti dhewe to. Aku ki agak anyel karo Sumeh. Lah kowe nak urusanmu to. Wong sing ning masalah Sumeh iki kowe lho, dudu aku. Iki nggo napa, Sis? Lah kowe kira maca tulisan ngarep mau. Pesanggrahan Langen Harjo. Iya maca, maksud iki nggo napa ngono lho. Pesanggrahan Langen Harjo ira mudeng. Ora, mula aku tekok karo kowe. Brosing. Lah kowe ora ngerti? Aku ya lagi pisan rene kok. Siap mlebu ya? Yes ya. Iya. Niki mengke acarane dos pundi Den? Nggih, bagainipun Gladen Santi Suwaran kados biasane kalih mireng ceramah panjenengan. Waduh. Ceramah iki kaya kiai ae. Bawa rasa mawon. Jagongan kados biasane ngoten nika. Idep-idep mapak malam Lailatul Qadar. Oh nggih. Nggih, manut kula. Oh nggih, lajeng ingkang Gladen Santi Suwaran siyose sinten? Kula siyose ngejak adik-adik saking
Sekolah Menengah Seni Indonesia, SMSI. Menawi SMS nggih pun mesti sae-sae niku mangke. Wah, jane nggih dereng karuan. Nggih, mugi-mugi mawon. Lah nika mas-mase pun sami rawuh. Wah, nggih. Ha nek ngoten ndang diwiwiti mawon. Nggih. Salak kepengen nggih. Nggih, monggo. Saking karsa ning yuangi unane panola iku ngatokan percaya ati demi setan ora goyang samotor wati mremami sawang Kacarita nalika semana waliullah sing asmane Samun Al-Ghazi piyayine gagah gedhe dhuwur karosane pilih tanding pangibadahe dumateng Gusti Allah menika menawi dipun gunggung menika dangunipun 1000 wulan uripe Samun menika tebih saking tembung cukup uripe sarwa kekurangan nanging pangibadahe dumateng Gusti Allah menika ngedap-edapi sanget. Pramila ndamel mboten senengipun raja kafir ingkang nalika semanten jumeneng. Lan delalah bojone Samun sing jenenge Delilah menika. Delalah niku mata duwitan. Nah, kesempatan kangge raja kafir menika ngiming-imingi si Delilah menika. Delilah, yen kowe iso mbondo bojomu Samun, mengko tak wenehi Mas Picis Raja Brana. Budal Delilah. Dalu Samun tilem dibondo ngangge dadung. Gregah nglilir Samun. Delilah, kena ngopo aku mbok bondo? Samun, aku pengen ngerti sepira ta kekuatane Samun sing sak tenane. Kowe pengen ngerti? Ya. Samun meneng sakala madel pedhot dadung. Delilah, aja meneh kok dadung. Nadyan waja Bethlehem wae ora bisa kanggo bondo Samun. Lah Samun, njur pengapesane Samun ki apa? Sing iso nggo bondo Samun kuwi apa? Cerita Samun, wong cerita kalih bojone to. Kudu jujur to. Sing iso dienggo bondo aku kuwi rambutku dhewe. Ndalu salajengipun Samun tilem rambutnya diketok kalih Delilah dienggo bondo tangan dienggo bondo sikil nglilir Samun. Lho Delilah, rambutku mbok nggo bondo tangan karo sikilku iki karepmu apa Delilah? Ayo Samun, coba kowe bangga iso apa ora? Ora iso. Dampyak prajurit saking kutha raja ngepung omahe Samun. Samun dibeto ten alun-alun. Nah, kacarita ten alun-alun menika wonten wangunan gedhe, sakane gedhe-gedhe, cagake gedhe-gedhe. Samun dibondo tangane kiwa tengene cagak, sikile bondo. Dienggo tontonan wong sak alun-alun. Wah, gluduk. Jibril rawuh.
ngendika karo Samun, Samun, kowe njaluk apa mesti dijabahi karo Gusti Allah. Samun matur, aku pengen kekuatanku bali kaya wingune. Yo tak turuti. Sakala kekuatane Samun pulih saka sing dienggo mbantu tangan karo sikile Samun. Roboh wangunan sing ten alun-alun sing ten kutha raja niku ambruk kabeh ngebreki wong-wong kafir sing wonten mriku. Klebu bojone Samun si Delilah sing mata duwiten nika wae. Nah, mireng cerita nika wau, sahabat-sahabat Rasul menika matur kalian Rasul, ya Rasul, mbok kula disuwunke kalih Gusti Allah kekuatan sing kaya Samun supaya kula saged ngibadah kaya Samun suwening 1000 wulan. Nah, terus mandhap serat Al-Qadar. Sinten sing ngapal serat Al-Qadar sinten? Nah, cobi masih sing teklak-tekluk niku. Bim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok waalaikumsalam piye to kowe iki? Melek riyen. Oh, nggih Pak, pangapunten nggih. Jenengan apal surat Al-Qadar mboten? Oh nggih, saged. Nah, nggih. Cobi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul adzim. Wah, elok tenan. Neng ati makcles. Nggih. Ada sare bocahe bagus, suarane becik gitu. Nggih, mengke kula dongake supaya jenengan iku dadi seniman sing tansah eling kalih Gusti Allah. Amin. Wonten sing pirsa tegese surat Al-Qadar wau. Dadi ngeten. Sak temene Gusti Allah menika sampun nurunaken ing namanipun malam Lailatul Qadar. Malam kemuliaan. Malam kemuliaan ingkang langkung sae. Dalu ingkang langkung sae tinimbang 1000 wulan. 1000 wulan sing dimaksud niku nggih 1000 wulane Samun menika. Nah, wonten malam Lailatul Qadar menika, malaikat Jibril menika mandhap saking palilaing Gusti Allah ngrampungi sedaya urusane manungsa. Ayem, tentrem, ngantos dumugining fajar. Ngaten. Terus menika wau werdine malam Lailatul Qadar. Nggih, kula kinten cekap menika ditutup setunggal lagon. Napa sekecane? Napa? Tawakal mawon, tawakal. Oh, den jari buka den, engko. Asatu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yo Gusti Pangeran kula, oyote suluring
Sis, umpama bengi iki malam Lailatul Qadar, kuwi meh ndonga apa, Sis? Nek aku mung pengen donga supaya wong sing taksir kuwi iso luluh hatine, Bun. Terus gelem nampa aku. Padha, aku ya ngono. Penatiku rasuwung. Enak kowe, Him? Nek kula mboten muluk-muluk kok, Mas. Kula ndonga supaya sekolahku lancar, iso dadi gawe bangga wong tuaku mergo wis ngragati sekolahku. Terus siji neh, aku ra pengen duwe musuh. Him, wong urip ning perantauan kuwi kudu tegas, Him. Nek awake dhewe disalahi, ayo kudu nglawan. Harga diri ya. Dadi nak diantem ki yo bales ngantem. Astagfirullahaladzim. Ingat kata Batman, Mas. Kalau kamu membunuh satu penjahat, jumlah penjahat di dunia tidak akan berkurang. Tegese jenengan kuwi nggih penjahat. Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya ning kosku enek wong sing rada bener sithik.